Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudhillalah wa man yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli wa sallim wa barik wa an'im ala abdika wa rasulika Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Ingkang kula hormati sesepuh, bini sepuh, bapak-bapak, ibu-ibu jamaah pengaosan Masjid Istiqomah, ingkang mugi-mugi tansah pinaringan rahmat sayyidahipun Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, kita bersyukur dumateng Allah Subhanahu wa taala pilih ing dalu punika kita taksih pinaringan sehat wal afiat, sehingga senadyan kahananipun nembe gremis nggih Pak Bu, ning alhamdulillah kita taksih saged istiqomah anggenipun thalabul ilmi ngangsu waruh babagan ilmu agami. Kita nyuwun dumateng Allah mugi-mugi dipun paringi ilmu ingkang bermanfaat. Amin ya rabbal alamin. Bapak Ibu jamaah rahimakumullah, kalau ini sampun kita bahas ayat Maliki Yaumiddin yang merajai hari pembalasan, ingkang nedahaken pilih sapa ingkang nandur bakali ngunduh, badhe ngunduh hasilipun. Sehingga kita sami sakderengipun ngendika nggih pikir-pikir rumiyin bakale napa ingkang badhe dipun panen saking pangandikan punika. Semanten ugi kita badhe tumindak nggih nindakaken perbuatan nggih berpikir rumiyin, dipun renungaken rumiyin napa ingkang badhe dipun panen saking perbuatan menika. Tiyang ingkang beriman menika tansah berpikir lan merenung dari akibat suatu perkataan dan akibat suatu perbuatan. Para ulama sampun jelasaken pilih sok sinten ingkang saderengipun ngendika, saderengipun nindakaken perbuatan berpikir rumiyin napa akibatipun, mila insyaallah badhe slamet gesangipun. Badhe napa? Badhe slamet. Benten menawi ngendika nindakaken perbuatan kok mboten berpikir rumiyin, nah terkadang saged ndadosaken tiyang menika menyesal di kemudian hari. Betapa banyak nih perkataan yang keluar dari lisan ingkang mboten terkontrol nggih, akhiripun apa? Menyesal di kemudian hari. Jamaah rahimakumullah, semanten ugi sapa nandur bakali ngunduh, termasuk mengunduh kebaikan inggih menika kebaikan wonten ngalam dunya ugi alam akhirat. Balasan kebaikan wonten ngalam dunya niku kados dene rizki ingkang berkah, fisik ingkang sehat wal afiat, dicintai banyak orang,
dada yang lapang nggih. Dada yang lapang niku nikmat ingkang ageng sanget nggih. Amargi mboten saged kita bayangaken betapa tersiksanya orang yang dadanya sempit nggih. Alam nasrah laka sadrak nggih. Dada yang lapang niku Masya Allah, hati yang lapang menika nikmat ingkang ageng sanget. Amargi sebagian sedherek kita niku enten ingkang selalu suntuk nggih, selalu napa Pak? Galau, gelisah amargi dadanipun sempit. Padahal nggih nggadahi materi, padahal nggih nggadahi jabatan, ananging napa dipun cabut rasa lapangnya dada. Sehingga alhamdulillah termasuk balasan kebaikan inggih menika dada yang lapang, hati yang lapang. Dan kasa wangsulipun balasan keburukan inggih menika napa? Dada yang sempit, gelisah, khawatir, hati yang gelap, termasuk rezeki yang seret, yang tidak barokah, dan keluarga yang kacau balau, hancur atau urusannya kacau, tercerai berai. Niku menawi napa? Kathah tumindak dosa lan maksiat. Niku intinipun apa? Malik Yaumiddin. Bahkan wingi sampun kita jelasaken Imam Sufyan Ats-Tsauri pernah mboten saged salat malam selama 5 bulan berturut-turut. Nggih. Gangsal wulan niku mboten saged tahajud hanya karena satu dosa yang pernah dilakukan. Dosa apa menika? Suudzon, berburuk sangka kepada orang yang beribadah, terus menangis, terus dalam hati Sufyan Ats-Tsauri paling ini berbuat riya. Nah, malah nika dadosaken apa? Mboten saged qiyamul lail selama 5 bulan berturut-turut. Kita lajengaken Bapak Ibu nggih ayat ingkang salajengipun sasampunipun Maliki Yaumiddin. Lajeng apa? Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kita maos minimal ping pinten Bapak Ibu sehari semalam punika? Minimal 17 kali. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ayat kelima dari surat Al-Fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Hanya kepadamu ya Allah kami beribadah. Niku makna iyyaka na'budu. Terus ingkang ngendika iyyaka na'budu maksudipun ya Allah hanya kepadamulah kami beribadah. Wa iyyaka nasta'in, dan hanya kepadamulah kami mohon pertolongan. Ing ayat niki Bapak Ibu, kita dados tiyang Islam berikrar bahwasannya kita sami dados hambanipun Allah, namung ibadah dumateng Allah, namung nyuwun pertolongan dumateng Allah. Artosipun pilih ibadah menika kedah namung ditujukan kepada Allah. Ning sangat disayangkan kata sederek kita sami ingkang mengaku Islam napa Pak Bu
Ngendika iyyaka na'budu ya Allah, hanya kepadamu kami beribadah. Tapi kok tesih napa maringi sesajen. Iyyaka na'budu kok masih napa Pak? Nyuwun dumateng wit sing ageng. Iyyaka na'budu ya Allah, hanya kepadamu kami beribadah. Kok taksih nyuwun para wali ingkang sampun sida. Iyyaka na'budu kok taksih napa? Nyuwun pertolonganipun dukun, jin, setan. Dan ini dipertanyakan iyyaka na'budunipun. Terusipun hanya beribadah kepada Allah, kok masih beribadah ke pohon, ke batu besar, tesih ngagem jimat, batu akik, keris, apa malih Pak? Kalung ingkang dipun uri-uri. Niki dipertanyakan iyyaka na'budunipun. Wa iyyaka nasta'in, dan hanya kepadamu ya Allah kami mohon pertolongan. Ya, kok masih napa enten ingkang nyuwun pertolongan dumateng Nyi Roro Kidul. Tirosipun menawi wulan sura Bapak Ibu pantun boten wulan sura hajatan. Pantun nggih? Niki sak sampunipun wulan sura kathah sumbangan boten Pak? Kathah saestu sami Pak Bu. Teng Jatipura menika nggih kathah. Saben dinten niku enten apa? Enten tonjokan, enten kunjungan niku wau nggih. Nah niku wulan sura sepi. Alhamdulillah. Ning sangat disayangkan kok enggak berani. Terusipun nek nekat mengke bakal cilaka. Kok arep nandingi di napa hajatipun digawenipun Nyoro Kidul. Ning menawi enten kita sami sampun memulai nggih, insyaallah mengke pun biasa akan hilang sendirinya keyakinan tersebut. Mboten napa-napa, mboten enten napa-napa menawi hajatan di bulan Muharram. Kalau orang Arab dulu Pak, nggih, ingkang dipun siriki nggih, yang dianggap sial itu bulan Safar, bulan Sapar. Padahal bersura napa? Sapar nggih, Sapar kathah kan yang digawe nggih. Benten-benten, jadi setiap mungkin apa? Setiap bangsa nggih, kaum niku benten-benten. Enten ingkang menapa menganggap sial angka 13. Terus nek tiyang niku numpak pesawat, enten boten Pak Bu angka 13. Enten nggih? Enten. Enten nggih? Kalau apartemen enten boten angka 13. Terus ada keyakinan, padahal nggih pun pemikiranipun pun maju, pun modern nggih, kok masih menganggap sial dengan angka 13. Dan itu kan dipertanyakan. Ada yang menganggap sial dengan angka tertentu. Napa malih sakniki kok tesih enten mboten Pak? Tesih wonten enten mboten keyakinan sing mboten napa mboten kenging nikah niku napa Pak? Barep ketemu ragil asal mboten? Asal nggih. Sing mboten asal napa? Oh nggih. Dan niku kan istilahipun apa? Tatayur. Tatayur itu menganggap sial dengan apa yang dilihat, apa yang didengar. Tatayur menganggap sial dengan waktu, dengan tempat. Lah menika ingkang nedahaken akidahipun, tauhidipun dereng kuat.
Sehingga ampun ngantos tiyang niku kok meyakini sial karena sesuatu yang dirasakan. Contohipun, Bapak Ibu pernah nyuwun sewu ketiban cicak? Pernah. Khawatir mboten, Pak? Mboten nggih, biasa nggih. Alhamdulillah. Amargi enten keyakinan nek ketiban cicak napa? Bakal sial. Nabrak kucing, naudzubillah. Pripun nek nabrak kucing, Pak? Ada keyakinan sial akan kecelakaan. Enten malih tirosipun mburi omah kok enten manuk napa nika? Engkuk nggih. Sing burung hantu nika lho. Burung hantu tirosipun mengke bawa kesialan. Nggih. Nek wonten tekek manggung teng griya, pripun Bu? Khawatir mboten? Oh berisik nggih. Berisik niku nggih. Berisik. Tekek manggung arep enek apa iki nggih. Bahkan sampai nyuwun sewu mripat keduten. Arep napa niki? Ajeng napa niki? Apa ajeng nangis apa napa niki? Termasuk boten wantun merantau nggih, berpergian di hari gebelakipun simbah. Ngoten nggih. Riyen pernah ngalami ngoten Pak nggih. Badhe napa? Berpergian jauh ngoten pas gebelake napa simbah mboten nangsal. Bahkan nanem napa Pak Bu? Nanem padi napa nanem napa nggih. Niku nyarangi gebelakipun simbah niku nggih terosipun hasil panenipun apa? Mboten sae. Nggih. Lah niki menawi dipun nggih kita pahami miturut syariat nggih pilih niku naminipun tatoyur. Tatoyur niku menganggap sial dengan sesuatu. Nggih. Niku nendahaken keimanan yang masih lemah, kurangnya tawakal kepada Allah, kurang bersandar kepada Allah. Sehingga tiyang ingkang boten tawakal dumateng Allah nggih entenipun khawatir terus. Termasuk ingkang ngagem jimat niku sejatosipun saestu napa seorang penakut. Buktinipun apa Pak? Jimatipun ketinggalan. Akhiripun apa? Was-was nek keneng napa nggih. Nah niku termasuk napa? Penakut. Bapak Ibu jamaah ingkang dipun-hormati Allah, nah niku pentingipun memahami iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Para ulama paling penjelasan kenapa dalam ayat ini didahulukan ibadah sebelum minta pertolongan. Kan ing ayat menika dipun jelasaken hanya kepadamu ya Allah kami beribadah dan hanya kepadamu mohon pertolongan. Kenapa disebutkan ibadah baru pertolongan? Niku napa Pak Bu? Nggih, bahwasanya mendahulukan hak Allah daripada hak hamba, daripada hak manusia. Hak Allah kan diibadahi. Nggih, saderengipun apa? Kita sami nyuwun pertolongan. Terus mendahulukan hak Allah daripada hak manusia. Terus para ulama ahli tafsir niku jelasaken kenapa setelah ibadah kok diiringi isti'anah, nyuwun pertolongan. Hanya kepadamu ya Allah kami beribadah dan hanya kepadamu mohon pertolongan. Napa Pak faedahipun? Nedahaken pilih seluruh ibadah itu membutuhkan pertolongan Allah.
sedanten ibadah niku mbetahaken pertolongan Allah. Sehingga didahulukan setelah ibadah terus enten apa? Isti'anah, nyuwun pertolongan. Kita yakin nih, bilih kita menika mboten saged ibadah kejawi semata-mata pertolongan Allah. Kados dene enggal punika kita saged salat maghrib berjamaah, saged ngrawuhi pengaosan niku semata-mata pertolongan Allah, kemudahan dari Allah. Tanpa pertolongan Allah kita niku mboten saged napa-napa. Saestu. Sehingga niku di antara hikmahipun, rahasianipun, kenapa di sini setelah ibadah kok ada isti'anah. Nedahaken bilih kita sami menika boten saged beribadah kejawi atas pertolongan Allah. Nah, faedah saking ayat punika Bapak Ibu, faedahipun apa saking ayat kelima? Bilih kita hanya beribadah kepada Allah saja dan tidak boleh berbuat syirik kepada Allah. Intinipun apa? Saking iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Sehingga Bapak Ibu ingkang dirahmati Allah, para ulama jelasaken iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ini adalah obat dari dua penyakit. Penyakit apa Pak? Penyakit hati. Iyyaka na'budu, hanya kepadamu ya Allah kami beribadah. Ini obat dari penyakit riya. Riya niku kan ibadah ning tujuanipun supados dilem tiyang sanes, supaya dipuji orang lain. Nah, iyyaka na'budu menika nggih hanya kepadamu ya Allah kami beribadah, menunjukkan hanya mengharap ridho Allah, tidak berharap ridho manusia. Sehingga apabila seseorang benar-benar mewujudkan iyyaka na'budu, insya Allah akan terbebas dari penyakit riya. Riya ini apa? Pamer, ibadah ning supados dilem, dipuji tiyang sanes, niku riya. Sedangkan wa iyyaka nasta'in itu obat dari penyakit ujub. Ujub niku napa, Pak? Ujub niku napa, Bu? Senes nih kali, ndang diujub ke Mas. Nah, senes nih kali. Rasipun ndang diujub ke. Nah, niku nek kondangan nggih, ndang diujub ke ngoten nggih. Ujub niku bangga diri. Ujub niku bangga diri, merasa ibadahnya sudah banyak. Ujub niku merasa lebih baik dari saudaranya. Intinipun tiyang ingkang ujub niku membanggakan ibadah dan amalannya. Nah, ketika dia memahami wa iyyaka nasta'in, ya Allah dan hanya kepadamulah kami mohon pertolongan, maka ini yang akan menghancurkan penyakit ujub. Karena orang yang memahami wa iyyaka nasta'in niku meyakini bilih piyambakipun niku saged ibadah semata-mata pertolongan kemudahan dari Allah.
Sehingga apa yang bisa dibanggakan? Wong dia bisa ibadah itu karena kemudahan dari Allah. Nah, ini Masya Allah. Wa iyyaka nasta'in niku insyaallah ingkang nebihaken tiyang menika saking penyakit napa? Ujub utawi bangga diri. Amargi meyakini pilih napa? Kita niki saged ngibadah semata-mata ini menika pertolonganipun Allah Subhanahu wa taala. Pamila Bapak Ibu ingkang dihormati Allah, sehingga iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in niku intinipun surat Al-Fatihah. Menawi kita pahami intinipun Al-Qur'an apa Pak? Intinipun Al-Qur'an iku surat Al-Fatihah. Amargi surat Al-Fatihah niku ingkang dipun wastani Ummul Kitab. Lah intinipun surat Al-Fatihah inggih menika ayat yang kelima. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Karena inilah ayat yang kelima inilah nggih tujuan diciptakannya jin dan manusia, yaitu hanya untuk beribadah kepada Allah semata. Sehingga ampun ngantos yang niku sudah mengikrarkan ayat ini kok masih berbuat syirik. Padahal syirik niku perusak amal, penghapus amal. Sedanten amal ibadah niku badhe muspra, ibadahipun sia-sia menawi napa taksih nindakaken kesyirikan. La in asyrakta la yahbatanna amaluka wa la takunanna minal khasirin. Seandainya kamu wahai Muhammad berbuat syirik, niscaya akan hapuslah seluruh amalmu. Niki sinten Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi kemawon Allah jelasaken jika kamu berbuat syirik maka akan hapuslah seluruh amalmu. Dados sampun tesih alhamdulillah salat janjanipun alhamdulillah sampun salat siam maos Al-Qur'an ning kok tansih nindakaken kesyirikan niki napa Pak ingkang saged menghapus amal ibadahipun sia-sia. Bahkan syirik besar niku sebab tiyang menika langgeng wonten neraka, kekal selama-lamanya di neraka. Orang yang berbuat syirik diharamkan masuk surga, boten bakal lebet swarga. Amargi syirik niku dosa ingkang boten dipun ampuni, dosa sing paling ageng, dosa terbesar. Dan tiyang ingkang tumindak syirik niku bakal mengalami ketakutan dan kecemasan. Ya sehingga harapanipun kita sami Bapak Ibu sak sampunipun menghayati ayat punika, mudah-mudahan kita sami saged namung ingin menika beribadah dumateng Allah Subhanahu wa taala. Niki ayat yang kelima. Kita lanjutaken ayat yang keenam. Ayat yang keenam apa?
Sak sampunipun iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in apa Pak Bu? Ihdinas siratal mustaqim. Ihdinas siratal mustaqim. Tunjukilah kami jalan yang lurus. Jalan yang lurus niku napa? Jalan yang tidak bengkok. Jalan yang lurus menika siratal mustaqim. Nah, ing ayat menika ihdinas siratal mustaqim, kita nyuwun dumateng Allah minta petunjuk jalan yang lurus. Jalan yang lurus ingin menika jalan hidayah. Jalan hidayah. Hidayah ingkang napa? Dados nikmat singkang paling ageng. Dados nikmat hidayah niku nikmat ingkang paling ageng. Amargi hidayah menika kebutuhan ingkang paling ageng. Amargi hidayah niku sebab keselamatan dan kebaikan hidup di dunia dan di akhirat. Alhamdulillah Bapak Ibu ingkang dihormati Allah Subhanahu wa taala, kita kedah menghayati ayat menika. Ihdinas siratal mustaqim, minta petunjuk jalan yang lurus. Ini menika jalan hidayah. Sesuatu yang paling mahal di dunia ini napa Pak Bu? Hidayah. Hidayah niku mahal apa murah? Mahal nggih. Buktinipun apa Pak? Kok hidayah niku mahal? Buktinya adalah tidak semua orang itu mendapatkan hidayah. Bukti hidayah niku mahal. Kanjeng Nabi kemawon boten saged maringi hidayah dumateng sinten? Pamanipun Abu Thalib. Menika Abu Thalib. Namun sangat disayangkan bahwasannya kita semua ternyata kurang menyadari kalau hidayah itu adalah nikmat terbesar. Nah, kalau seseorang nggak menyadari betapa besarnya nikmat hidayah, biasanya akan menyia-nyiakannya. Terus menawi boten ngraosaken bilih hidayah niku nikmat yang paling besar dalam hidup ini, maka seseorang nggak akan merawat nikmat hidayahnya. Jadi seseorang kalau nggak merasa bahwasanya itu mahal, nggak akan dirawat. Contohnya pun apa Pak Bu? Tumbas HP. Tumbas HP ingkang jadul. Jadul niku napa? Zaman dulu. Nalikanipun HP nipun taksih jadul, ketinggalan wonten griya, khawatir hilang mboten nggih HP jadul. HP jadul mung nggih nelpon kalih SMS di WA mboten saged. Ananging menawi HP nipun sampun Android smartphone, ketika dulu HP-nya ketinggalan nggak apa-apa, nggak masalah, nggak khawatir hilang. Tapi kalau HP bagusnya ketinggalan, gimana perasaanipun Bapak Ibu? Kepikiran mboten?
kepikiran nggih wong reginipun awis. Tapi banyak di antara kita, banyak yang sudah dapat hidayah. Alhamdulillah sampun purun salat, siam, zakat, bahkan ada yang sudah haji. Banyak yang sudah mendapatkan hidayah, tapi belum menyadari kalau hidayah itu nikmat yang mahal, yang sangat berharga. Sehingga ndadosaken terkadang kita sami mendapati orang-orang yang menyia-nyiakan hidayah, tidak merawat hidayah yang sudah dimiliki. Terus hidayah niku mahal, amargi tidak semua orang dapat hidayah. Perbandingan orang Islam dengan non-Islam kathah pundi Pak Bu? Kathah ingkang non-Islam. Indonesia nggih mayoritas Islam. Ning menawi dipun bandingaken manungsa sak jagat raya nggih, seluruh dunia kathah pundi Islam kalih non-Islam? Kathah non-Islam. Sehingga alhamdulillah kita sami Islam wiwit lahir Islam. Amargi bapak ibu kita sami alhamdulillah muslim. Boten saged kita bayangaken nek lahir teng pundi ya? Teng Cina. Nek lahir teng Cina niku mayoritas apa, Pak? Komunis, ateis, alias tidak percaya adanya Tuhan. Gak bisa kita bayangkan kalau lahir di India, kira-kira agama kita apa? India apa? Nggih, menyembah sapi nggih. Agama India itu agama Hindu. Menganggap bahwasannya sapi itu adalah sesembahan mereka. Coba kita sakit kita bayangkan nggih, menungso kok nyembah napa? Sapi. Sapi niku dikeramatkan. Bahkan wingi nalikanipun corona, Pak, tirosipun obat dan terhindar dari corona adalah melumuri tubuh dengan kotoran sapi. Niku tambah sakit nambah napa niku? Wong corona kok malah di napa? Dioleti tretong nggih. Pripun niku, Pak? Akal sehatipun pripun nggih? Sehingga teng India niku, Pak, kan nggih enten muslimipun nggih ning sekedhik. Niku nalikanipun Idul Adha. Niku mboten kenging menyembelih sapi. Bolehnya menyembelih apa? Kambing. Karena anggapan mereka kalau menyembelih sapi berarti menyembelih Tuhan mereka. Ya malah Tuhan mereka dibelai mripun nggih. Nah niki nggih. Itu kalau akal sehat sudah tidak digunakan, masa menyembah sapi. Teng Indonesia nggih wonten ning senes nyembah sapi, nyembah napa? Menawa nyembah kebu. Nyembah apa? Nyembah kerbo. Enten mboten, Pak? Enten ingkang beribadah beribadah kepada kerbo. Ingkang dipun wastani dasipun kerbo menika kiai. Kan ngoten nggih. Rebutan, Pak Bu, nyuwun sewu kotoranipun nggih, tletongipun niku rebutan. Tirosipun mengandung napa? Berkah. Niku nek diarak ngoten nggih, dikirat niku rebutan niku nggih. Rebutan apa kotoran kerbau. Bahkan nek pedagang sayur kok sayure didak-idak kerbau niku malah seneng nggih. Wah, iki barokah niki nggih. Sayuripun dimakan kerbau nggih barokah. Ning terasipun
pernah napa anak kerbo niki enten kerbo ingkang ditombak. Ditombak seseorang nggak diketahui nggih sinten sing nombak niku nggih. Dan ini Bapak Ibu nggih perbandingan tiang Islam kalian non Islam niku kathah pundi? Non Islam. Penduduk terbanyak di dunia niku penduduk napa? Cina. Cina niku mayoritas komunis ateis. Dan jumlah penduduk terbesar kedua di dunia apa? India. India mayoritas apa? Hindu. Kalau Cina niku pun miliaran, hampir 2 miliaran nih. Dan India 1 miliaran, Pak. Bayangkan 1 miliar menungso niku napa mayoritas hampir 80 atau 90% niku napa Hindu. Terus penduduk terbesar ketiga di dunia napa? Amerika Serikat. Niku nggih mayoritas Nasrani. Indonesia nomor pinten, Pak? Nomor sekawan nggih. Nomor sekawan nggih namung sekedhik namung 200-an yuta nggih. Hampir 300-an nggih, 300 juta. Kalah sing miliaran niku nggih. Cina kali India niku pun miliaran. Berarti kata sangat to ingkang agama ingkang boten gadhe agama nggih wong ateis, tidak percaya adanya Tuhan. Nggih Bapak Ibu, kita adzan rumiyin nggih. Kita beri komen adzan mungkin kita lajengaken sak bageripun adzan.
Kita laksanakan Bapak Ibu jamaah ingkang dipunrahmati Allah. Kedah kita resaki wonten manah ini nikmat Islam, nikmat hidayah niku nikmat ingkang paling berharga. Menawi kita saged bandingaken jumlah orang Islam dengan non-Islam, lebih banyak jumlah orang yang non-Islam. Terus kita bandingkan malih perbandingan orang Islam yang sudah menjalankan syariat Islam dan yang belum menjalankan, kathah pundi Pak? Tiyang Islam ingkang KTP-nipun tertulis Islam niku ingkang sampun purun salat kalian sing dereng salat kathah pundi? Kathah sing dereng salat nggih. Buktinipun sing teng masjid sithik nggih. Terus kita bandingkan malih yang sudah sholat 5 waktu rutin kalian ingkang sholatipun taksih bolong-bolong kathah pundi? Kathah sing taksih bolong-bolong. Kita bandingkan malih orang Islam yang mau ngaji, mau menghadiri majelis ilmu, kalian ingkang boten purun ngrawuhi pengaosan kathah pundi? Kathah ingkang dereng purun ngrawuhi pengaosan. Buktinipun apa Pak Bu? Buktinipun menawi Ahad pagi niku sing rame masjid napa alun-alun? Alun-alun. Car Free Day nggih. Terus Masjid Agung niku nek Ahad pagi kan nggih enten pengaosan nggih. Niku sing rawuh pengaosan, kali sing ngrawuhi Car Free Day kan pundi? Car Free Day kan ada. Nah menika terus nikmat hidayah niku nikmat yang sangat besar. Nggih kisahipun Abu Thalib menika nggih ingkang meyakinkan bilih nikmat hidayah niku nikmat ingkang ageng sangat. Diceritakan dalam hadis riwayat Bukhari Muslim bahwasanya ketika Abu Thalib sedang sakaratul maut, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam datang untuk menjenguk Abu Thalib. Ketika Nabi datang, ternyata Abu Thalib sudah ditunggui oleh 2 orang dedengkot Quraisy. 2 pembesar Quraisy yang bernama Abu Jahal dan Abu Lahab. Senes nggih, Abu Jahal dan Abdullah bin Abi Umayyah. Nah, ketika paman Nabi baru sekarat, Nabi nggak putus asa, tetap ngajak kepada Islam. Niki nedahaken betapa semangatnya Nabi dalam berdakwah. Dalam kondisi sekarat pun Nabi tetap berdakwah. Ketika apa? Abu Thalib sekarat, Nabi mengajak pamannya masuk Islam. Ya am, qul la ilaha illallah. Wahai pamanku, ucapkan la ilaha illallah, kalimatan asyhadu biha indallah. Wahai pamanku, ucapkan la ilaha illallah, karena kalau kamu mau mengucapkan la ilaha illallah, aku bisa membantumu wahai pamanku di hadapan Allah.
Nah, paman Nabi mungkin sudah mantap mau mengucapkan la ilaha illallah. Nah, sebelum Abu Thalib mengucapkan la ilaha illallah, langsung dedengkot Quraisy, Abu Lahab, Abu Jahal dan Abdullah bin Abu Umayyah ngendika mengatakan apa? Ya Aba Thalib atarghabu am millati Abdul Muthalib. Langsung mengatakan, wahai Abu Thalib, jika kamu mengucapkan la ilaha illallah, berarti kamu membenci agama nenek moyangmu Abdul Muthalib. Nah, dihalang-halangi Pak. Dihalang-halangi. Ini apa Pak? Bahayanya teman guru nih. Teman guru itu bisa menghalangi seseorang dapat hidayah. Namun Nabi tidak putus asa. Nabi tidak putus asa mengajak untuk mengucapkan la ilaha illallah. Kembali Abu Jahal dan Abdullah bin Abi Umayyah mengucapkan, wahai Abu Thalib, apakah kamu membenci agama nenek moyangmu? Sampai diulang-ulang Pak. Ini pertentangan nih, detik-detik yang menegangkan. Sampai akhirnya yang terakhir diucapkan Abu Thalib adalah ana ala millati Abdul Muthalib. Abu Thalib meninggal dalam keadaan mengatakan, aku tetap setia di atas agama nenek moyangku Abdul Muthalib, alias masuk Islam boten? Boten. Ketika Nabi mendengar seperti itu, maka Nabi langsung nangis, sedih. Karena Bapak pamanipun piyambak yang merawat Nabi, melindungi Nabi, yang membela dakwah Nabi, Pak. Ini padahal Abu Thalib itu melindungi Nabi, merawat Nabi, membela dakwah Nabi, tapi belum mau masuk Islam. Iki nedahaken Kanjeng Nabi kemawon niku boten saged maringi hidayah. Utusan Allah, manusia yang paling mulia, paling dicintai Allah, tapi tidak kuasa, tidak mampu memberikan hidayah kepada pamannya. Padahal Abu Thalib itu yang merawat Nabi, menyayangi Nabi. Pak, Bu, Abu Thalib itu lebih sayang kepada Rasulullah daripada kepada anaknya sendiri. Nah niku nggih, Masya Allah nggih, bahwasanya Nabi menikah sangat disayangi Abu Thalib. Bahkan saking sayangnya Abu Thalib kepada Nabi, sampai anak-anaknya Abu Thalib itu cemburu. Tapi Allah tidak berkehendak memberikan hidayah kepada Abu Thalib. Sedangkan alhamdulillah kita sami mendapatkan hidayah Islam di saat manusia di dunia ini banyak yang ateis, komunis, tidak percaya adanya Tuhan. Allah Subhanahu wa taala alhamdulillah memilih kita untuk mendapatkan hidayah. Itu tidak lain adalah semata-mata karunia Allah, kelembutan Allah kepada kita. Maka nikmat hidayah yang kita dapatkan ini adalah nikmat yang sangat mahal. Maka tugas kita apa Bapak Ibu harus mensyukuri nikmat hidayah. Nah, bagaimana cara mensyukuri nikmat hidayah? Sebaik-baik cara mensyukuri nikmat hidayah adalah semangat belajar Islam, semangat anggenipun nyinaoni agami Islam, semangat ngaji, semangat ngerawi majelis ilmu. Hidayah niku kedah dipun rawat supados tumbuh subur.
Dan kita khawatir nek hidayah niku mboten tilawat bisa hilang. Karena iman itu bisa naik turun. Nah, menika Bapak Ibu nggih kang kedah kita tansah tanamaken wonten mana pilih hidayah niku nikmat yang terbesar dalam hidup ini. Tugas kita merawat, memupuk nikmat hidayah menika sehingga mudah-mudahan kita sami dipun pundhut dening Allah Subhanahu wa taala dalam keadaan mendapatkan hidayah tetap di atas Islam wala tamutunna illa wa antum muslimun. Janganlah meninggal kecuali dalam keadaan Islam. Makaten Bapak Ibu ingkang kita bahas ing dalu punika. Kok pilih wonten pertanyaan kula sumanggaken. Wonten cekap nggih. Alhamdulillah kita cekapaken semanten wonten kirangipun nyuwun agungipun pangapunten fanas'alullaha ta'ala al-huda wat tuqa wal afafa wal ghina fa akhirul kalam wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.